Misalnya takdir diutang jari tiang-tiang Gusti Rawang ra diutang ora kreatif. Tapi juga akeh lho. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jeling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula apal makalah itu. Nafsuka mati yatuka farfuki. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraanmu sowan ning pangeran, farfuki. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraanmu ila Allah. Misalnya kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji. Gusti, baru kayak kula jimak bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben do kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes ra diomongno boten. Nabi tiang Mekah. Jadi yang hak ya dingendikan. Nggih Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulullah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Bede mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Mbok dicangkem mbok mangan, baru kowe mangan kowe kuat salat, baru kowe cangkem kowe iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka mati yatuka farfuk biha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ila Allah subhanahu. Kowe jogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ra bakat mulane ra dipilih, malah penak. Yo sing malah penak kan arek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak wong hormat yo ibadah. Ki dihormati nek ora kuat malah mari ujub, mari som. Wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados Kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya ndekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka mati yatuka. Matiun makna kendaraan, nafsuka mati yatuka. Farfuki. Awakmu iku kendaraanmu ila Allah. Mulane mbok sayang. Misalnya kayak eleng rai, niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud. Sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanasalu takataru fa inni mubahin bikumul umam. Iki nang nikah nang di anak nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan nggo lampu wah iku repot. Eleng-eleng ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngendikan begini. Kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng deh, ganteng anak rojo. Wah, wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoki. Kena opo sampean saiki kok puru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat bronto.
Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dari bojoku. Saiki aku ya kepengin bus warga kudu kasil. Nak rino poso nak bunyi tahajud. Aku innali nafsan tawa. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud tak kober. Oh iku gak pria, iku gak selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan bareng seneng pangeran salat be angop. Kewani angop ngarepe pacarmu ora wani. Tan nom-nom saiki pecundang, seneng nak pe pacaran muacak mlidit wapi, barang pe salat pe angop. Mestine nak kowe di nafsu sing tawako, sing bronto, harus fair. Nak bronto cawe wedok wae kowe siap-siap seperti itu, pemeneh bronto mbek suar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawako. Saya ini sekali dua kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe wedok kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi Amirul Mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab darani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in nggih namung sinten Umar bin Abdullah. Lan disebut apa ya khamisal khulafa, nggih gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara-lara nak ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nak urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Anu kula mbek kiai-kiai yang lara prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prai. Pas disalami templek sakit lah. Nompo, cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean udah anut cara kula, rusak wong akeh paham. Cara kula iku ya biasa wae, nak lara cek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis, misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye pe ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqqa, saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatu ku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Nang kawulane pangeran aja mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawulan yang pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita di budak, dikongkon masak majikamu, masak sate, terus kita kepengen, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau ora? Ora sopan. Nah ke budak tenan kon masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan, padha kowe nak kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi ora usah bayangno mlebu swarga. Nak wis fatkhuli fi ibadi, kok lagi fatkhuli. Jadi wong ora kepengine langsung swarga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen malih, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fatkhuli fi ibadi, kowe iku dadi kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ila Allah lagi fatkhuli jannah. Lengi-lengi ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Oh saiki diwalek ya mulai saiki nak salat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sujud. Kayak apa? Celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nanggung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg niati posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu mil samawati wa milul ardi wa mil ma syi'a min syai'in.
Ngoten terus nganti sholat selesai. Nak sholat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Tapi nak sholat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mare iki rai-rai ras warga wae nang kene. Perkara kita salate jek model ya tapi iso ditoto, saged napa? Saged napa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama deh, Pak. Ini sholat mon model perjanjian apa? Baru mon ini demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenak nih. Malaikat itu serah percaya, sampai mana serah percaya, gak meyakinkan. Wal maqala al khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakrin Siddiq, saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zuharul fasadu fil barri wal bahri. Zuhara pertelo apa al fasadu apa kerusakan ning donya kerusakan wis ketok, nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Donya iku zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, donyane ya rusak, daratan ya rusak, segara ya rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, di tafsiri dalika. Ing dalam nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan iku lisan. Wal bahru te kang kaseluk segara wa al qalb. Jadi cara Abu Bakar namanane dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak, atine yo rusak. Jadi cara Abu Bakar manane napa? Al barru wa al lisan wal bahru wa al qalb. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Faida fasada mongko nalikane rusak apa alisanul lisan. Misale bisabi kelan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashkhasu tekse pira-pira ashkhas cara ki kuna maknane jumlah gere wong. Mimbani adama sange bani adam. Wa idza fasata lana likane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya ngetokno amal ora krana apa. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi alqalbu apa al malaikatu malaikat. Dikira didhawuhna apa ngene. Al hikmatu te hikmah, ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi analisana ing dalam satemene lisan cangkemmu kok mok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam satemene abad lan bali rasa coba abad ayat kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno utawa kang penting apa mah abad. Wa fi khairin lan ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lisan mbek pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, nek akeh malah pika ya apa. Ulama yo kok bermikir ngono. Kene apa kok lisan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, nek cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Ayo lisan dike sitok perkarane ben gak ngrameni donya. Sitok wae napa? Ane wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya sak-isane. Wakilan didhawuhna apa ngene li annal lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril wahid. Wakilan didhawuhna niki dawuh ulama-ulama. Li annal lisana karana satemene lisan adzakira kang eling Allah. Bi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa dikru apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil madhkuri kedhe barang sing disebut al wahidi kang siji wa wa ta al wahid iku Allah taala iku Allah taala mestine lisan sing sita iku go nyebut zat sing sita ngene iku Allah subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al qalbu ta'at. Nah sampean ngaji mek kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye-piye baru kaya ngaji mau nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala.
Ane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artinya gak ngrasani 8. Nggih kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem 8. Artiane melek. Melek itu paling penting lisan iku dienggo mbakas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, madkure ge wahid. Madkure sapa sing dieling-eling? Niku wa Allahu taala. Iki cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sita, sing dieling-eling di barang sita. Nggih. Wa kana dikuhu lil madkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong wong tasawuf mulane jari Imam Syafi'i lau ausara julun mali li nopo liatkan nas umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya niku cara Imam Syafi'i uktiya li zahid duwe iku dikekno wong sing zuhud kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong iki wong nopo zuhud ora zuhud zaman akhir sing wong mergo bento terus zuhud itu ulama. Jadi dari Imam Syafi'i umpama ana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Niku kon ngekekno wong napa? Wong napa? Ya sumpet tenan. Misale ana wong zuhud kok kei dhuwit 1 miliar. Wong iku ulama misale. Pikirane paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang. Ya pokoke pikirane mesti ilang wong. Kok dekne mesti wedi hisab. Wong dhuwit minang wong mesti ilang wong, mesti wedi hisab. Bukan orang razuhut wala menarik 1 miliar terhadap dikon maksiat. Bukan 1 juta we dadi alat napa maksiat. Jadi wis ra bakat saleh. Duit 1 miliar malah duraka 1 juta we digawe napa? Lah mulane kula gumun, ana konser dangdut sing wong-wong blodor-blodor, tikete mung 20.000. Kadang tak tangisi wong larat-larat. Lah iya di duit lagi 20.000 digo maksiat, ku nek duit 1 juta malah kelakuane kaya apa? 20.000 kan mau kena gue delok dangdut. Di duit 1 juta, iso tuku rene. Kadang-kadang tak tangis ya melarat-melarat ya Allah, jenengan sepurane sing gede. Mugi-mugi duwe sithik terus. Ben isane delok tok. Nah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Yo tuku ra mesti haram kowe pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku kowe tak rabi kan iso kowe aja tukang suudon ra apik. Senane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku, kiai kudu didik wae. Kowe iso tuku lonte-lonte. Lah kok sakit kok iso kuwi maksudnya. Dadi lonte mergo ra dibojo, sekali dituku dirabi kan dibojo. Lha iku nak kiai 100 tuku kabeh, rabi 4 kabeh iku sing ngilangi piro? Oh dasar kiai mantan ae murid. Utekem cek ngeresih. Yo cerita ae Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil gue apa sakat dengan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang kalau lagi nangis tenan ya Allah. Ono uang di duit selawe. Kadang digo tombok judi. Ya Allah. Didik selawe. Tombok judi diruangi ngontel golek togel. Lah iku nak duit miliatan moro Las Vegas. Atau moro Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat iki dik 20.000 iku nek duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta Kak Mustofa yo dilebokno masjid haram. Bisa akeh tenan Gusti niku kawulane jenengan saleh. Isane mau nyumbang masjid di sono iku. Cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa berso apike tok kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik ku sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora entuk mbok togel moro kono Makau kono apa Las Vegas. Boleh Trump mriko. Mulane kowe eling-eling ya nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sampean anut kula mawon. Soben nek saleh meranut rapo. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilo. Niki rai sing kula damel sujud. Wis senajan to kowe sujud mesti dina ping 5.
Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilah. Mergo wa ma khalaqtul napa jinna wal insa napa illa ya. Manusa jin kabeh iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sebenarnya manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Karena kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga itu gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kulo. Wes sok ben titeni. Nah, kira ngandel mon, titeni ning neraka mbek swarga. Enggak gampang mlebu napa swarga. Mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Piye-piye diwarai Nabi Miftahul Jannah. La ilaha. Mlebu neraka ku angel. Kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane. Mulane aku sampe nek kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mos mlebu neraka. Bagaimana bisa saya tidak bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci pe ora? Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam itu lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak bam setan lahirin neraka. Selagine bam iku sinten? Nabi Adam itu kelahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apaan? Neraka ora ono sekene ra nggawa kunci. Tapi ono apa sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Jadi mlebu kare bluden. Aku jawab yo kowe wae ra usah aku. Pikiran kowe eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi transparan. Dadi ra Mustofa liwat terus gampang. Wah, anak kiai sing mikir ngono wong anak dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku muni ngono aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudono alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye jajal pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa gendune kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radha. Wong sing rido be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale orang pati saleh be wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi itu billahi Rabb. Kula mun rido, mun seneng jenengan dadi pangeran bil Islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wes kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo. Ana kecuali kesuwen opo sok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ono Manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Ndekne rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang, nek kanca aku mlebu neraka tak tantang, he neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah, iku ya makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu tidak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu hakin alihah nahya wa alihah namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Ya kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikane gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah. Wani neraka. Nak neraka wani ya elek tenan. Mestine rawani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam takul athara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol lah iku sing marahin neraka. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno.
Asal gak protol, gak wani tak jamin. Ayo diutang bahan nak sampean ngono ben rokok. Tapi syaratnya tahu kita merasa nopo. Kok serangane takok carane piye wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70 wae. 700 piro? 70 700. Double panase. Enggak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Tahu jajal, bro. 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali jelane jar wonge keras. Atak jisu, kalau aja apal redaksi ini. Atak jisu anwasfi makhlukin mislak. Balillahu a'zamu akbar. Mubalek elek, mubalek geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten man. Lha yo nyifati Allah wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati Allah. Nek Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak rokok mbek kowe semangat ya ora roh. Tapi nek mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat. Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan atak jizu anwasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misale muannas itu dhaifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo to ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek iku ya ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk mbek Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibat kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu, tapi dicemplung nang neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah sampai ana ngendikan apa mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana iku kudune ben neraka iku ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu. Mulane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Mestine neraka ora wani kok mlete temen neraka wani ngobong kalimat. Nah niki milih di neraka apa swarga? Lah ayo tak jawab. Neraka apa swarga? Sampai pengalaman ya loro-loro deh. Pengalaman apa? Kita kok pengen petualangan. Nah, iso mlebu iso metu ku apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Neraka. Padahal wong ceblok kok mares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah, iku munggahe kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek apa sing ngersakno ya wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gedhe mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bentuk, nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih luwih cang. Mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ora hebate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan sinten? Sing hamdune ku mil samawati
wa milul ardi. Muji jenengan iku sak kebake langit, sak kebake bumi. Nek cek kurang kathah Gusti, wa mil umasik tamin saim batu. Lan kebake napa mawon terserah jenengan, nek kurang akeh. Wah, iku wali tenan. Tapi kan salat ora mbok jiwae. Salat ngapa ngopo karep. Gayane tahajud tapi mau ngapa ngopo. Kula ora cocok. Kula nu jarang tahajud, tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten napa? Ngen kula kualitas prima. Tahajud tapi apik tahajud terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ra Alphard kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah-salah lah nak duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati Allah. Nahu ala kulli syai'in qadir. Wa kana wa ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadkhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadkhuli. Empun nang ngandel kula. Swarga neraka itu tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno. Nah, hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dasate ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allahu Akbar. Mane kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Udungane gaya tenan. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa inna la nahliku wa anta ma'ana ya Rabbi. Dan kita tidak akan rusak selagi engkau bersama kami. Nanti keseban api mungkin rokok yang ngono wa inna la nahlik wa anta ma'ana. Selagi ini kalau cek bersama jenengan la nahlik wa la nahlik. Kita tidak akan jadi orang rusak. Ya kata la tahzan inna Allaha ma'ana. Masalahnya pas somben ning akhirat iman wis ilang, Quran wis ilang. Lan ketika nek guru-guru kula, wong hafal Quran iku gak mungkin mlebu neraka. Neraka ora wani ngobong Quran. Masalahe hafid-hafid nek ape ditakdir lali, ape mati lali sih. Akhirnya pas mati dalam keadaan berstatus tidak hafid. Umpama dekne hafal nganti mati, ya ora bakal mlebu neraka. Mergo ana kalam wa neraka ora wani ning apa kalam. Ini masalahnya pangeran mau nak takdir elek lali ape mati ku. Lali. Semak pangeran, ayo tak semak ning donya sering semakan, suwe mak baulet. Ada rono amplope ning akhirat, wah loro. Nah, mulane sekali-kali setor pangeran kula ijazah iki, kanca-kanca sing hafid, mbok sekali-kali tau ngapal Al-Qur'an fi shalah. Pisan lah ning donya. Mpun nang ngandel kula. Jajal dhewean, nak pas ikhlas, nak ikhlas aja. Latih nganti ikhlas. Pirang-pirang tahun lah ora berber menyerah bakat ikhlas. Tapi latih terus. Ndak saya pernah mencoba itu 2,5 bulan. Nak lali kalau balen. Kalau nanti jajal ataman Quran fi sholat niku 2,5 bulan. Satu hari 2 lembar setengah. Kalau nak lali tak baleni. Ra ikhlas ya tak baleni. Tarafa maknane tak baleni. Niku pas 2,5 bulan. Gitu kaya kalau tujuan kalau setunggal Gusti umpama kula nanti setor teng guru teman iso pun iki kula nanti setor jenengan. Dah jenengan tompo. Di jenengan udah sing sae. Kita wiling-wiling nganti ben. Mosok men semaan terus diundang wong, ora tau semaan ngarepe napa? Pangeran. Carane semaan ngarepe pangeran nggih ngatamno Quran fi shalat. Semua ulama dulu pernah, Imam Syafi'i malah tiap hari. Imam Bukhari tiap Ramadan khataman Quran 2 kali fi shalat. Semuanya napa? Dulu itu tradisi, agar ulama khas itu. Kalau terakhir ulama nglampahi niku nggih badhe nyati Pandeglang. Kalau pirang terakhir tadi. Kalau boten ngerti mesti tapi masyhur. Napa gak ada tradisi khataman napa? Sholat. Nah Ramadan itu kan kegiatan, nggih boten napa-napa, tapi kan didelok tiyang kathah ya ndak apa-apa. Sing khataman fi Ramadan. Tapi ora mesti khatam kan sampean. Kadang makmum, kadang imam. Sing dhewean sekali-kali dhewean. Sekali-kali mawon. Lah nek sing ora apal, ya maca. Tapi aja suwi-suwi sakake malaikat sing nyemak ngono iso nglawan. Nang nglalar, fan jabasat, fan khobasat. Repot. Ora te kanca ora waca tebet ya da abila habi wa tebet ya da. Kan wakaf ning watab gak iso wa tebet ya da. Iku sakake malaikat ngono.
Ora barbar. Oh, itu sakit tenan. Tapi nak apal kan lumayan tuh misalnya ya relatif cepet lah misalnya. Gini wow, mergo normale iku wong gawa Quran iku ora mlebu neraka, jelas. Wallazi auhayna ilaika minal kitab wal haqqu musaddiqal lima baina naba. Wonten ayat sing bungahno kanggo kita-kita sebagai ahli Quran. Sing rapal lah, pokoknya seneng Quran tenan termasuk ahli Quran. Summa awrasnal kitab alladzi nastafaina min ibadina. Quran iki tak warisno ning kawula sing tak pilih. Iku famin hum dzalimun li nafsi. Sebagian wong sing nggo Quran ya dolim. Sepunane ku wong nggo Quran ya biasa dolim. Wadal semaan, bu hafid tapi ra pati roh ngaji. Ya berada berdua sithik-sithik ora apa-apa. Wong pancen Allah nyifati pertama wong sing marisi Quran famin hum dzalimun li nafsi. Wes ora usah biasa wae sifati dolim tenang ae. Wa minhum muqtasid, bagian sedengan. Kadang ya Allah, kula ora iso nekani hake Quran nangis. Kadang ra diundang semaan ning gone kabupaten Gremeng, macam-macam. Jadi kadang kepengin hadul dunya, kadang kepengin hadul akhir. Wa minhum sabiqum bil khairati biiznillah. Sebagian itu berlomba-lomba cepat-cepat nglakoni apik. Zalika huwal fadlul kabir. Tapi saat terusé ngendikane Kanjeng Nabi, sausé baca ayat itu ini hadis sahih tengene Musnad Ahmad, haula ikuluhum biman zilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Senajan to zalim cek muktasid cek sabiqum bil khairat haula kulluhum biman zilatin wahidah. Kabeh iku padha wae. Wa kulluhum fil jannah. Kabeh iku mlebu. Kok piye-piye Quran iku kalamu wa neraka iku rawane nyiksa kalam. Mestine la ilaha illallah yo ngono melane dawuh Nabi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Kok mlete neraka wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane masyhur nek hadis bitaqah niki gembira kok jenengan. Hadis bitaqah niku dokumen napa bok. Bok niku napa? Kotak ya, Mas. Niki hadis bitaqah sing diriwayatkan hampir semua ulama. Pertama saya lihat tuh di kitabnya Sayyid Muhammad Ababil Faruq. Tapi saya cek di situ ada rawi Musnad Ahmad. Bahkan saya cek di Musnad Ahmad bin Hanbal nih. Terus saya belum puas tak cek lagi di syaratnya Ihya di kitab Ithaf. Rawinya itu sampai 14 berapa di beberapa rawi. Artinya hadis itu meyakinkan. Ada orang itu salahnya banyak. Kemudian ketika subhanallah dihamparkan kesalahan dia. Madul basor, sepanjang dia melihat semuanya itu bok kesalahan dia. Jadi orang sidang di pengadilan itu berbok-bok semuanya tentang kesalahan dia. Madul basor, sepanjang dia melihat semuanya hanya dokumen kesalahan. Allah fair oleh takok, Allah cek ngendikan. Apa kamu punya alasan dengan semua kesalahan itu? Dari cak ulo, boten Gusti, boten gak ada alasan ulo salah di salah. Iku ya apik tenan dalah aja apik bener ora bodoni pangeran. Adzolamat kata berarti dari pengiran apa penulis saya sing sentimen mbek kowe sehingga menulis salam tok ora tau nulis apikmu. Mboten Gusti penulis Anda juga sudah benar. Jadi adzolamat kata berarti dari pengiran. Wes bener kabeh bener. Pun neraka mben siap Gusti. Bareng ngoten jawe pengiran lucu. Jawe pengiran bala innalaka indi hasanah. Gak ketenang ae. Kowe jek duwe kaapian sitok. Terus ditokno bitoko mesti tok til. Iki lho hasanam, bitoko. Bareng ditokno ndekne pesimis. Ya Rabbi ma hadil bitoko ma hadisi jillat. Apa artinya satu kotak kebenaran dibanding kotak sepanjang pandangan apa? Mata. Jadi pangeran yo jajal ae kon ngetes malaikat. Malaikat tukang timbang dicelup. Timbangan. Bitoko sing madul basor sampai sak kotak sitok itu kalah jumpat. Perkara ini sitok la ilaha illallah malaikat rawani. Kewani ana kalimat kok kalahno ora wani malaikat rawani. Wani malaikat elek tenan. Wong pangeran kok dikalahno, apa? Paham ya? Ora wani. Mulane anggere mangko la ilaha illallah normale dakolan. Mulane ancam sok malaikat. Ayo nak wani aku tahu wiridan. Tapi masalahnya nak ditektir elek kalimat itu dicabut lah iku perkara. Mulane wong do mati-matian donga husnul khotimah piye mati nggawa la ilaha illallah buat kalimatu haqqin ali anahya
Waliha namut wa biha nubatu insyaallah. Masalahe kalimat iku sedarani bid'ah. Mergo tahlil ya ora loro. Repot kasus tok zaman akhir. Kowe ape ngadalo iku jebule dianggap loro. Sing darani ora bid'ah men tahlilan ae ora tau amar ma'ruf nahi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semane mana terus bulet. Tapi sak bulet-bulete piye-piye kita salat ning zaman akhir. Ya wis. Nah takoki pangeran, kenangan apa nih zaman akhir? Kenangan kula Gusti, salat, mulang. Mulang sapa? Ya tiap ra jelas-jelas. Tetep ape, kenangan mulang tetep. Sementing ilmune jelas dadi nek sing ngrungokno ora penting jelas. Penting di ilmune jelas sing ngrungokno jelas. Penting ilmune sing jelas. Jadi paham ya orang ya jadi orang Arab. Kalau lah perasaan misalnya kalau jadi malaikat misalnya, kalau jadi malaikat, ono kalimat apa sitok, ambek dosane wong sak dunya tetep rawani kan ini kalimat paling sakral, zat paling kita hormati bersama ya Allah. Nyumpet, Allah. Padahal saya ikut pesimis, mahadil bitoko mahadil sijilat. Apa sih gusti makna satu bab kebaikan dengan sepandang mata melihat semua bab kesalahan. Jadi pangeran tes kon nimbang. Wah, timbang yo. Ya. Habis. Mau apa? Terus ketika Kanjeng Nabi hadis itu ditutup fala yasqulu ma'allahi ta'ala syai'un. Tidak akan yang mengalahkan bobotnya kata Allah. Lan sono toriko wiridan Allah. Lah wong toriko zaman akhir jadi profesi repot. Sing ulama rapati gelem napa? Toriko. Lah kowe ya ora toriko ora ulama. Malah repot men. Penggemar wow napa? Tapi penggemar gelombang kedua nggih masuk napa? Entah ini. Biasanya nak ujian itu gelombang pertama kedua pirang bulan to kacake. Mosok misalnya diumumno gelombang pertama langsung gelombang kedua disowi napa? Lan kula nu gak ada sanad. Riyen ono wali. Wali ini rada kacau, mulai dhisik wali rada kacau. Ana wali terkenal marifat ning kampung kono. Nah, dekne rawuh ning acara tahlil iku disembelihno sapi, saking senenge nak wali iku rawuh. Wali ini sing damel kitab Istanbul, Quran Istanbul. Iku aja nggih kenal sekali mbah-mbahnya itu kayak kula ngertos. Suatu saat orang mati di dekon tahlilan ini mau maca bismillahirrahmanirrahim wis cung ya urusanku akeh. Sing ngundang gremeng mergo disebelehno sapi mau para manawula bismillah terus cung ya urusanku akeh apa pemulan ya. Terus sing ngundang kan gremeng wis sebelehno sapi tenan tahlilan gak apa suwi. Suwe-suwe sing ngundang wali mau krungu. Mbah jenengan dicibir jare disebelehno sapi tenan-tenan kok apa? Wiridane mau sedilu. Maca bismillah tok terus mulai. Ora kaya ning kene suwi-suwinan napa? Tapi ya ora apa-apa. Sithik ra mandi, sing ra mandi aduk suwi nek menawa sing apa. Bareng ngono ditimbali. Sesuk ya wis kandhani. Cek ketokno wit klopo iku, mulai dhisik wani ya aneh. Dhisik wit klopo ya akeh mesti nang zaman dhisik. Niku era pokoknya saking kula generasi keempat. Generasi napa? Orangnya itu generasi keempat. Cara saking jenengan generasi keempat. Wes ketokno wit klopo. Udah dikober lah di sini. Klopo dikekno timbangan. Wah. Pekno sapi sitok cancang ning kono. Berarti sitok kok cancangane sapi sitok kosong. Terus si wali tadi datang sing kosong diono. Bis langsung jumpa. Lho bis kutok ambek sapi muji abot bis kuwi. Tapi ku wali, kowe ra wali Mas. Tapi wit klopo di timbangane saiki ana timbangan modern wit klopo ketok. Sing sitok dicancangi apa? Sapi digo kafatayil mizan. Sing sitok kosong, mesti jumpat tong ono sapine. Lha iku sing kosong bis langsung jumpat. Mandi di misiku. Akhire sing mobil mun marem. Ah semenjak iku dhekne mau ngajen kiai ngalim ngerti utang tahlilan terus ditani bis tok. Tadi kaget tahlilan. Wis mulai. Tapi doa ikhlas nih, wah beto itu. Dan aku yang ngono ya rapopo. Malah nih, tapi yo tenan. Kau yo swali kan jadi ilmunya mulai disewa aneh.
Dari maknane Quran itu dikumpulno ning Fatihah, Fatihah maknane dikumpulno bismillah. Lah bismillah dikumpulno ning titike ba. Mergo titike ba iku bi kana makana wa bi yakunu mayaku. Jadi bi sebab anane Allah barang sak donya iki ono. Jadi bi sebab ingsun Allah kana makana wa bi yakunu mayaku. Mane titik dianggap nuqtatil wujud. Bahwa semua wujud di alam raya ini barokah nuqtatil wujud, titik wujud sitok. Gini ku Allah Subhanahu wa taala. Lha iku nak wali-wali iso mbuktekno. Lah kowe ra wali, maca bolak-balik wis. Ya tapi wong ra wali iku ya bakat. Ya ora apa-apa, wong ra wali kok kepengin kabul hajat. Ya biasa nek ra kesam. Salike donga nganti nangis ora kekabulan iku kudune guyu. Ngene iki lho Gusti nek mboten wali. Modele kira usah nyesal biasa wae, iku malah nyesal. Kira nyesal malah pangeran protes ora wali juk. Mandi. Dadi biasa ora pernah mandi ngeten iki lho Gusti jenengan seneng kok. Modele adil, nek ra wali mbok barno Gusti. Ngono wae. Iku sesuk pangeran ra mentolo, yakin ya. Dadi ra usah gremeng. Tapi kena gremeng berarti takabur. Ora wali kok ingin diperlakukan kayak milih dia yo saiki. Paham yo, biasa wae. Napa? Biasa wae. Di lesan iku adzakir bi kulli waqt kana dzikruhu lil madhkur al wahid wa Allah wa kadzalika al qalbu. Setelah finafil aini sepadane mripat ludune lan kuping fa inna gum moko sak temen iki ya tak ada wilangan apa iki. Ila tidawna poli anal hajata kron satune hajat ila sam'i maring pengrungan dul basori lan peninggalan wa aksaru wa akeh minal hajat tinimbang hajat ilal kalami maring kalam. Kalam yo omongan wa inna masyubiyam ceten serupana al qalbu ati fil bahri lan segoro mergo li syiddati ummi. Karena apa maknane segoro kok ambek Abu Bakar dimaknani ati. Mergo li syiddati umki. Krana bangete jerone ati. Wa tisaihi lan jembare ati. Nggih to. Ati ku hebat tenan. Bojomu yo asline ora seneng kowe. 20 tahun ngempet ra seneng ya iso. Mergo ati ku jero. Tangane yo gelem nglayani hormat padahal atine ora seneng. Nak bengi donga Gusti takdir. Ibu kok nganggur kerengan tapi ngono iku rino ketemu ya guyu saking jerone ati lane kaya GR wala ada ajar Abu Bakar doharul fasadu fil barri wal bahri manane bahar iku ati mergo ati iku lisit dadi umkihi buat bisa Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillah. Mablagh ridho. Alhamdulillah. Mablagh ridho. Alhamdulillah. Mablagh ridho. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa mablagh itu. Ya kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kayak kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kayak kudu diperhitungkan. Paham sih kalau maksudnya? Ini terus mulai diisi ulama cara pandang seperti itu. Kecuali akan terjadi maksiat sing asyad. Nah, asadnya misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad itu. Geremengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak ibu. Kowe dhe anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa. Nek nabuki kiai. Kan lebih napa? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kula matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten Nabi sinten Ibrahim. Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di mi'rajna Allah ning alam malakut. Iku ngono tenan. Awas nek salah paham. Bareng di mi'rajna teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di eron malakut dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat Gusti.
Mereka ada yang penzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye? Nggih pateni mawon. Ya kulu nariskok wa ya'suna. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jadi Allah ya tak pateni dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibu? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, manggen bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti Bapak. Dan pangeran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek pangeran. Ya Rabbi hada samratu fuadi, ini buah hatiku loh jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki buah hatiku loh jikan apa? Nyembelih. Terus sampai pangeran pelehim pas neng alam malakut. Iku yo kawulaku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nuwang Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Sarah Hikam. Nah ini pelajaran bagi kita. Kowe nak roh wong liya kowe lagi khusyuk. Ana tambahan iki lagi khusyuk, ana cah wedok katokan cekak misalnya numpak GL Pro utawa numpak wah Ninja. Biasa delok kan roken ora pati roh. Kowe mesti wah luput suwuk, bocah. Wedok kok calanan. Karena apa? Karena itu udah anak kita. Coba kalau itu anak kita. Gusti, maghfirah jenengan sing jembar. Mesti kayak ngomong. Bagaimanapun kita semangat mencibir karena itu udah anak kita. Ada orang yang terkait dengan kita. Coba kalau kita sama-sama maksiat, mesti gue ya Allah, sepurane jenengan jembar. Mulane kula ngaji teng putih-putih ngomong, angger ana wong nasihati, mesti ana masalah yang tidak diutarakan. Iku mau misalnya Ruhin di pembantu elek keriting bocah desa, mecahno piring disentak, cangkri patem. Dalan tegane ngene piring pecah. Mergo elek. Nek misalnya wayu. Piye carane nyentak wong ayu? Artine dosane iku mesti mecahno piring elek ngono. Piye iso nyentak wong ayu? Tahu ge nyentak wong ayu. Allah ngerti, nak mentale manusa ngono. Oh ini kan ada disiplin. Allah pirsa tekem iku mesti ana eleke, mbok sentak piye mergo elek. Saya punya wayu terus bareng pecah piring ngomong mbek Ruhin. Mungkin belum bejeti jere. Wis ora apa-apa, pecah kabeh. Saiki kowe ngamuk mergo piringe pecah apa plus elek? Jawab iki. Elek Peter. Podo saiki ngene. Ruhin janjian mbek Mustofa, jam 8 tet Mustofa kudu teko. Mustofa ora teko, ngamuk Ruhin. Gak ngregani wong, tak enteni ora teko-teko. Mergo Mustofa ora ngutangi Ruhin. Jajal misalnya Ruhin diutang Mustofa 10 juta. Bareng nyulayani janji ra teko, mau nelpon, gak iso hen, sesuk ae. Nggih. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Iso ta? Lah, podo-podo nyulayani. Mulane adrinu aklun waladina liman la. Lan kula ngamuk iku ya wedi tenan. Kula rugen tak elek, jarang kula ngamuk. Kula wedi tak kok pengiran. Hak, rugen pamuk piye mergo fikir. Cara dekne donatur ke wani ngamuk rugen. Timbang takoki pengiran ngono, kula milih ra ngamuk. Padahal kula kecewa pulang. Agar takkan baturi turu kula mesti turu dhisik. Bocah es kritik dek wis. Tapi lagi rapi ngamuk eling cerita niku. Aduh. Iki aku ngamuk mergo ora donatur. Cara dekne tau ngekek di aku 1 juta aku ngamuk ku piye. Iki berhubung sabar Gusti ya Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi wong kudu mikir. Kowe nganti semangat ngomentari cawe wedok katokan cekak piye-piye perkarane ora anak, ora ponakan, ora mantu. Andai kan itu orang kita. Lha iku hebate Allah. Allah ku gambar wong iku koyo Nabi Nuh. Nabi Nuh kurang takwane karo pengira. Kubute ngepol mbek wong maksiat. Utek gedhinge. Sampai Rabbil tadzar alal ardi minal kafirina. Pangeran gawe drama sing ape kecemplung anake. Mulai ya bunda ya rekam ma'ana walatakum. Piye jajal? Iku gambarane pangeran. Pertama kiyedeng mbek wong sing maksiat. Entekno Gusti wong maksiat. Tenggelamno. Jebule di antarane anak tetep bengok-bengok ya bunda ya rekam. Mergo anak, lihat tenggelam lagi sini kan. Yo ta, beda ta anak wong liya. Beda.
Lan kula termasuk ulama sing jarang ngamuk. Perkara ne bayang to. Umpama iku anakku piye? Lan aku akhirnya kebablasan. Sampai Mustofa Berukin nak salah be aku ora roh nak salah gara-gara aku ngamuk iku wedi pangeran. Dene gobloke keterusan terus ora evaluasi. Ora evaluasi nak napa? Pulak balik. Aku duloro, baturi turu. Supaya Mustofa ya turu, Rukin ya. Gusti. Untung kalau wong alim wis asik ae mbek pangeran, tapi ya tetep gelo asli. Saiki sampean mikir, dadi wong iku maca Quran iku aja mok ndelok crita Kanan iku tenggelam senajan to anake nabi, delok gambarane pangeran. Nabi Nuh pertama ngendikan Rabbila tadar alal ardi minal kafirina, tenggelam no. Bareng roh di antara sing sampe tenggelam anake. Seorang bapak ya bunajar kama ana wala takum maka. Qala sa'awi ila jabal ya'sumuni minal omongane qala la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Aja ngono, Cuk. Kowe kudu tobat. Ora iso gunung nyelametno kowe, nyelametno kowe mau pangeran. Wes tekan pas tenggelam Nabi Nuh jek gugat pangeran. Inna min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul. Lho Gusti jenengan sebuti to. Perjanjiannya engkau keluarga saya engkau selamatkan iki anakku lho ora terima keluarga anak. Kan aneh kan semua yang maksiat ingin ditenggelamkan ternyata Nabi Nuh keberatan ketika tenggelam kan sama mecano gelas aja elek mbakmu iki ya mecano ayu kok ora mbakmu berarti saat ki ngamuk cah elek mergo pecah gelas apa mergo elek jawab yo elek jare dokter batere ra karuan lha wong mikir ngono bara nggih wong iku ngene nek disalahani Rukin kok ape ngamuk aku ngamuk siji mergo ora ganteng ora ayu ora aku ora dhewe. Berarti sebabnya aku ngamuk siji nyulaini janji loro elek nomor telu ora duwe jasa. Berarti sebabnya ngamuk iku telu iku sing ketok. Cuma sing diomongno wong gara-gara nyulaini janji. Padahal ana loro sing ra disebut. Dan itu sebab paling penting iku elek. Ambek ora ber jasa. Nah, mulane wong iku ora usah sok suci. Paham nggih wong ora usah apa? Sok suci. Fala tuzaku anfusakum wa alamu bimanit. Kowe ora usah sok suci. Dari sopo alasan itu dikit, tegas aku. Santri sopo sih jam belajar tak amu. Sebenarnya sih gak jam belajar anak gurumu meriang. Karena kiai-kiai gede pelaturan hilang. Biar pondok kula mau khusus baca tahfidz. Tapi bareng pernah putrane guru, putune guru. Gus anak kula mbek SMP tapi mondok ngene jenengan bar saiki. Seloro kena guru pojok. Kula niku wong sing ora tau gelem diundang pidato. Kayak sing ngundang keluarga sarang, sedan. Lasem kajen pengapesan guru kula sedanten pernah sepuh. Punya acara teng Lasem teng Pak Hamid. Kalau ora tau pidato atau ceramah ngoten. Kowe iku putuku kudu nurut. Saya sami nawa tonan gitu ya. Ora nang pondok pelaturan jebol mesti kasusnya ngono. Kena guru putune apa? Senyor. Riyen Mbah Zubair ngger ngaji, ngger basal rong rawon iku dinteni. Sekarang bahasa lu bahasa alim, bah-bayi guru di bahasa. Sekarang walian putu-putune bahasa bermodal neng kajian bahasa alim, anggar ngaji ngenteni putune bahasa putune guru. Padahal bahasa lu ngomongnya dua sipil tapi kena putu guru. Takab bala mu'minan, takab bala karim. Iya. Ya mau, wong iso tegas mbek sing nyulayani janji, tapi kowe iso tegas mbek sing ngutangi kowe. Gak ditagih sapa nang tegas barang. Ya itu pentingnya lah ya mulane kowe bayangno misalnya sing ning perapatan ku anakmu. Terus didosa muh ning perapatan. Terus saiki ape ana kiai ngloroi mesti ki mikir ampun Mbah, mungkin malah ra karu. Karena itu anak kamu. Lane kula suwun wong mikir kados kula ngeten iki ben ngerti. Kayak apa Nabi Nuh tegas ini wong kafir sampai habiskan orang kafir. La tadzar alal ardi minal kafirina Dayar, ahad dan satu pun orang jangan disisakan asal berstatus kafir musnahkan semua ya. Apa nggih tontonan sing ape tenggelam dalam pandangan Nabi Nuh ketok meripat. Dewa prapodo karo ngene. Kafir lho Nuh iki tak tenggelam no. Mikir anak. Lane wong apike di anak. Ben kowe iku nek ambek anake wong sing nakal mikir anakmu ya potensi. Setidaknya kalau sekarang belum nakal masih potensi. Mari kula suwun nak sing ra anak nang di anak tetep nawari bijak.
Kulo nu jog anak kita tambah bijak. Dene wong tambah anak tambah ra bijak wis dasar. Yo dasar-dasar wis ra kena diterangno. Terus soro mustaufisan mantek se wong istana sakang nyaman sapa man bistiwa di taatillah kelawan sibuk taat ning Allah taala mahdhur Allah soro moko dadi sapa wong mustaufisan ku asing anin nasi sange manusa wong sing asik taat be Allah mesti dengan sendirinya mustaufisan anin nas mesti nak ketemu manusa niku ngrasa napa asing puni walan Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahil mizan muntalil Allah Alhamdulillah Alhamdulillah wa mablagha ridha wa zinatul arsh Alhamdulillah wa mablagha ridha wa zinatul arsh wa mablagha ridha wa zinatul arsh Alhamdulillah wa mablagha ridha wa zinatul arsh Alhamdulillah wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Piye-piye dawuh ulama tasawuf kula jek eling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula apal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran. Farfuk biha. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ila Allah. Misale kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud. Mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji. Gusti, baru kayak kula jimak bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben do kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiyang Jogja, tiyang Solo, terus nek ora pantes ra diomongno boten. Nabi tiyang Mekah. Jadi yang berhak ya dihentikan. Mungkin Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulullah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Bede mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Mbok dicangkem mbok mangan, baru kowe mangan kowe kuat salat, baru kowe cangkem kowe iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah wa maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka matiyatuka farfuk biha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ila Allah subhanahu. Kowe jogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ra bakat, mulane ra dipilih, malah penak kok. Yo sing malah penak kan arek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak wong hormat yo ibadah. Dia dihormati nak ra kuat malah mari ujub, mari som. Terus malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados Kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka matiyatuka. Matiyun makna kendaraan, nafsuka matiyatuka. Farfuki. Awakmu iku kendaraanmu ila Allah. Mulane mbok sayang. Misalnya keleng rai niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud, sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanasalu takataru fa inni mubahin bikumul umam. Ki nang nikah nang di anak, nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh.
Aku ya ora karu-karuan itu maksudnya nek iso ya akeh ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan nggo lampu wah iku repot. Eling-eling ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulanya dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngetikan begini, kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng deh, ganteng anak rojo. Wah, wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoki. Kena opo sampean saiki kok